Kan atuh ni penak nganggo ket. Kode Rono, butek iki mana nang ndi? Belum anak-anak. Rono lo mang. Mrene lo. Nang anakku. Kade emoh iki mana ndi Mbak Parake, Mbak? Iki ya, Mbak. Eh, do ngapune, Mbak? Iki keluar arek. Iki keluar iki. Ndi? Oh ya emang ada Rono ya Mbak? Iya. Apa Rono? Berkurang lah. Mundo Pak, metu. Eka lorah, iku lorah. Ya bener Eka loh, berkurang lah. Kilo mlebur ini menjero. Lagi anak ayu lah nang kene. Para malak bu mah, masan. Ya, orang nak, nak keluar ya jalan keluar lah yang nampak ini, aja nang kene, jalan keluar pun. Mas nang kene engkau ngerti kono yang melilit. Iya. Ya mas kene lah. Ya kono mang lo. Ya bener kono mang ya, jalan keluar. Iki lo jalan keluar. Iku lo. Apa iku sing ditombak iki apa iku neh kereta cek antri ya. Urung. Urung munggah arek-arek. Cek antri. Aku pedih anak aku nak pedih nak mencolot kok. Ya ya. Aja kan? Iko lo bu malam jadi kau sakit. Iya. Podo wae, kelah iya. Podo wae. Kok kula balik kok. Iya, ping pindho. Dua putaran. Iku anake glinak-glinuk ora gelem numpak iku. Bar. Thank you.
Pisan kas. Antri guys, beli minuman strawberry. Antrian.